makarya sinengrangan Cindi Laras Audio Sound System ARS Mojomulyo penyanyi ngisor Riri MC-ne Michael Simon karo sindiane dhuwur Mbak Fahmiatin karo cah lor kono sindian sing main lor kono ki jenenge sapa? Oh Yatmi karo Yatmi bojone Gino Pengkok sampun jangkep angkleng nih Yatmi RT-ne Sugine Tono ini wonten keluar Bedos Mari RT Membu Deni Jili Wibisono Pengkok multimedia ayune promas sing duwe sapa penangete penake penaras kode ayo Dik jare kamu diwiru-wiru atiku bingung mikir siramu ninggal katresnan menika katuraken bapak nandangi wonten ing Peleman Gemolong keluarga Sonya Ruri ing wonten warungipun Mas Koco selamat monitor bos bakso meja oh iya nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu
rakrasa aku kudu sambak karo sapa baksone seger om tak suwone rina lan wengi mugi-mugi Gusti taun nono windon nono tanteni ing bujuk ing tresna belung nangka bedasane mung katon-katon tamune nek kene kok nyanyi kok ono to Bu Sindet kowe iki mikir nyerah adipe rene iki kono sawang sapa Oke. Ganti inger. Inger. nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambak karo sapa taun nono widon nono taen serni ing butuh tresno balung angka bebasane mung katon-katon cucumu wae
bodong piye to? Iki lho. Riri. Apa? Kini kira rasa ditutupi. Lah terus? Jadi pomo enek tamu-tamu sing nang dhuwur kono ibu-ibu sing nang kene iki nyawang tamune ben cethok. Malah ditutupi. Ditutupi iki mengandung iklan rumangsane. Lho. Mas, nyo matur nuwun ya Mas. Iki saka ngene lek simen tur nuwun ya. Tur nuwun ya Mas. Tur nuwun ya Mas ya, tur nuwun. Oh Mas, Tur Mas. nuwun. Karo iki Mas, go mulih sisan Mas. Mas, Salahe kon minger. iki Makasih. iki enek MC modar ya awane iki. Lah ngopo? Entuk rokok sebungkus dikeke karo peniti. Lah iki sing ngakon mingerke sapa? Ayo, lak sampean to. Allahumma amin. Amin. Ikhlas lahir dan batin. Ya. Tuku sisan ya kena. Tarik ri. Aja lali